bajul kere siji kalau cahe nak cahe cakol cahe di untuk cari banyak ke bajul kere siji ana wanu rai bayo ora kuat kok sukane abana pagi kone bojo ora kuat nyongkol wirange Napa Go? Ya warung rampung kok. Gosik. Ora kepiye. Kok genah-genah teko kaya Sulaya iki kepiye? Kepiye kae lho, delok teko karepe. Ana mak endang ecal kae kepiye dopene teko kae. Aja kuwi anak wong tok kabeli ngono ya apa? Monggo. Ada. Wah, Iki peli Apa Mas? kepeli. jan jenenge. Sapa Go? Jenenge kepili. Kae jan kipeli kok ya. Nah, kuwi Bambang. Ora Bambang golek ngapa Go? Sun. Son. Ah. Marsun. Ampun. Bang Sun. Sun karo. Oh. Kipeli Piye beli? sik Bang. Iki kok kayak rembugan ki rembugan apa to iki Bang? Wes senenge sing ngono ki Ndang. Piye? Senenge sing kok kipeli. Wah, dipepetitan Bang, ki Bang melu ra Bang. Iki bengi iki ra ngamuk-ngramek kipli ki ora. Ora Apa? Wah, ngramek apa iki Go? iki ngrameke karo Sapa? Parto karo Sapa? Syekh. Sing cetha endi sih? Kayak Go. To nyisih iki rame-rameke bengi iki karang biyen iki gebleger. Sing cetha to. Gejeglong biyen. Oh, gejeglong. Maksudnya gejeglong kepiye? Biyen Parto ki arep Heeh. bareng antena ning kesenian belah bareng karo kuwi toblosan. Yo akhirnya noblos sisan. Dadi kowe minggir sik minggir sik. Oh. Ha iki ndang minggir sih Heeh. jegur. Oh Wis iya. ora apa-apa dongake muga-muga paring Bener. bagas waras selamat muga paring panjang umur. Selamat Bapakne kabeh. barang. Hop hop hop. Sik, kok teko hop kepiye, Mbak? Iki napa to Bob iki? Oh, sik, gek dipasrahke. Oh selamat ya. Iki ra ngomongke sih. Apa? Sih gak nganu ngene-ngene. Lho ki sih ki buriku ki lho, Ngene-ngene piye to? Sih nang kene. Andi. Lho kiye ki lho. Mau lek ngene. Wah, kojur nane ora Bambang. Ya, siap. Wah, Teng petenteng ora madem ora kabeh. lah kowe sengene iki ketuane. Ya. Nah, kocap cerai Roma Endang langsung mingkem wisan. Kojur ora. Napa? Cepot. Apane? Gak aku nek terus. Apa? Kuwi lah iki anto. Oh, lho. Kojur nana. Kok teko Oh iya. Wah, iki rul mumet iki. gosek go. No. Tenang kok tak genai. Tak bocorin kok rasa dipikir to. Tenang wae iki tak atasane. Nek rasa ngono. Kepiye? Oh, wingi aku dasar lapangan iru ra mangkat nang hotel. Nang hotel napa maksudnya? Acara apa? syukuran. Pli kowe meneng arono pli kok njuk delak Awang aku rumah edang iki bisa-bisa nang peceren kae aku. Wah, kojur tenan. Mak edang ning bayi sadangan ngasih. Wih, Kuwi karo Irul ngonoke kuwi. Oh, Aku. ora apa-apa. Oh. Sing penting cis to. Oh iya, heeh. Saiki ya nyanyo ora. Ya, siap. Gerak. Iya. Ayo, Bro, kanca. Kowe iki rasa melu-melu, Bang. Kowe Syukur. mingang ikut kok dadak nyanyi ayo pra kanca. Syukur. Aku ora cailan tak digebuki kok. Sapa? Ngilmu iku. Ayo kaya jakso. Mek teko ngeli kok ya go. Oh no, agar Bambang meteng kok. Ya. Ngilmu Yuk. iku. Ngilmu iku. Iya. Iya. Sik. Ya, Mbah.
Nawaku, krungu getakan yang tengah mogo. Aku ngerti. Teguh langsung lengok. Ono getakan yang tengah. Maklum sopir pocok. Rungokke bes. Disensor sih ora mriki. Gembes ra tau mangkat kok ndrodok. Dilimpeti. Ono getakan yang tengah langsung mencolot Tengah aku. Madrid. Apik. Wah, kaya bojone gendot itu luwinggat lunga meneh. Ah, wis dah. Yo. Kanca Aku manut. Ya, ora tutuki anak wong ojur nana. Yuk. Ayo pro konco kawat ono rukune Islam yo iku lima syahadat loro rukun kang siji dua sira lawan ngaji kabeh pindone makoni salat kabeh telune bayar zakat ping empat poso ono ing bulan Ramadan ping lima kaji kabeh lima kaji lamun kuwasa ayo prakanca ngawarana rukune Islam yo iku lima rukune Islam iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngati kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping empat poso ana ing wulan Ramadan lima hati kaping lima hati lamun puasa Kepiye? Ada. Mas Laras. Kok kedange rada disikake sithik. Yo. oh Gue sih Mas Laras. Nah, sistem mari biasane mak leng ning gareng iki Singapura lek nggo diselih cilik. Apa? Sapa sih omong? Ayo kowe iki napa rene? Iya. Tapi mbahmu kiper kuwi kadang jamuk ndang. Data sih dang. Ah. Data. Iya toh. Ten gratis lah boleh. Ayo, wani demek bang. Wala. Wah, desane wani iki, Dak. Ya wani demek. Ojur. Ayo bang, nek wani kowe bang, jangan kenal. Babang Jiri. Wani demek iki aku omong Pakmu, niki Bambang. Aku gak ngono mi Ah, wong iki. Rondo gersang isih seger tur merangsang asik. Longo disco kaya perawan lagi nantang. Tanjung Perak, Pasar Kobong. Terus Monggo pinarak, kamare kosong. Rada apa Regane 3.000 ditambah 4.000 masuk kamar. Terus hei, lho kenapa meneh, Bang? kenapa Bang kok? Bambang kira mlebu kamar mek ngono wae kok. Oh, dayung. Aku kik. Aja beli. Mangkok semang kudu takok. Alah. Alah, beli. Kok kowe mikir? Iya. Ming awake kok deye ngono kok. Piye, Bang? Piye, Bang? Yo, kasih lagu meneh yo nyembak-nyembak. Yuk. Ayo, Ayo, Mas Rudi. ono pamit dayaan, ono barang yo, tak dongake muga paring selamat paring panjang umur. Yo. Lancar uga rezeki yo, dados joget sang mustikane Wasik. asmara son Bergoyang bersama Bramo Kadi. prangantika yen
Purwakane pakut netra terus andulu nadya datat hataku nanging wustu kalbu babar pajar Ayo, Bang. terus ngomong pinapan sepisaran Jawa kang asbang kaya wus atung swarga apa iya iki tresna kang sayata Purwakane pakut netra terus andulu nadya datar hataku babar pacar pindho sloka nabar Nek saja endang kok mau mendam rasa ro kipeli kepiye. Sapa? Endang. Wingi lho, mandang minggu wingi. Kepiye? Ulah, Kepiye? nang air hangat karo Kipli. Ro kipeli. Oh, renang. Kojur terus. Iki gak nyonyol kecatok-catok. Ane Rocky Plin licik. Aku sama Renek saya esek kecantol. Mbah, winginane unakku dingkok-engkok ya, Mbah. Apaan? Awake digrupuk empruk. Asik. Siap. Yo, hari berban, gerak. Iya. Apa nih? Susu. Go. Pli Go. atas pompo Gua anak mau susu mbang berangas. Go. Babak iki ra ono suarane go. ora mak ora Babak iki ra. ampun Kepiye? ampun mak Oh, konang keblot tak? ampun mak Oh, alah. mak Liuran. Oh, aku jur. ampun mak Pis. Ora ada apa kok iso mlayu-mlayu ki napa? Kepiye? arek dimri atas pompo adinai iki lho Oh, nek kowe nyusu edang, Napa? rontok kutune. Ora, ajen sok kuwanen kok jaluk Soale- barang kok. Mau nek susu cocoran napa to? Saya mending nyanyi runtune sapa? Nyatane anak semene nyusu kabeh. Weh, kojur tenan. Ki dimiki kabeh ki, Mak. Dimiki kabeh. Aki beli ki kok kan ngemiki kuwi. Iki ora Nasi nusu. modot. Kelamuti. Oh, celeng kok. Ane nusu. Arek ke Belanda. disensor tit Arek ke Belanda. Sik. Ngomong-ngomong beli, ora kok ngono to beli. Mbah Kaum, iki jenenge sapa? Teguh Celeng to? Oh, kok cetha to, Mak? Iki Teguh Celeng, Teguh sapa? Teguh Rahayu. Sapa? Ya ora, Teguh Rahayu pancen Penting Eli ya muni Teguh Rahayu ya Eli gitu ya. Api apa, Mak? Celeng. Oh iya, Teguh Ceweng. Kamu nih. Tukono oleh-oleh nek ra gedongan aku emoh. Asik. Tukono ngale-ngale nek ra. Susu. Kowe wae. Minggu iki pi kudung gambar wayang wis kudungan ra sembayang. Lho. Adali tuli daliem. Mak kaya Kowe nek melu aku so. kaya komedi ket. Nang gone cep. Lagu pendol kudung. Di ngerti Pak Jafar, kayak Pak Jafar nak joget jarene yo. Yo. Ayo Pak Gu. Yuk. Mafailatun mafailatun. Yuk. Mafailatun mafailatun mafailatun
Kok ora ono rime mah kaya sing blandang. Rime blong wisan. Heeh. Lho. Kok dibiak lho Bambang. Kocurtan kok. Hei, Wah. wis to. Nekat. Pakmu, niki sing nakal Bambang lho, Pakmu. Kok nek ra ngono kuwi rawani kuwi. Edok-edoke joget jebule tritik Bambang. Malah ling mlebu. Kurang ajar kok. Iya ngono ki. Dudak mak. Alah. Wah, wis ngono. Tunggangi Roma Endang nek ra Bang. gembos sih. Kaya welut ngono, Bang. Wah, ya to. Wah, kok golek-golek. Iki Bang tak dikekep Bang. Iki Bang. Iya. Leprak Bambang. Masake bengi. Kena gewadal kae go. Sing poin iki Bambang tok iki. Heeh. Poinnya 3. Kae Barep jajal ora apa-apa kok. Samplak bojoku. Wah niro komendane klepon ya ngono ya to. Piye Bang rasane Bang? Ya Irfani ronde-ronde kembang. Apa? Wes. Yo. Apa? Muni wangine entun. Lho, dojenan cilik diajari. Yuk. Ya Irfani ronce kembang. Wong ini biar kumilang. Ojo sira mengalamiku. Turut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang. Wong ini biar kumilang. Ojo sira mengalamiku. Turut dawuhe pangeran. Runci kembang waktu ini kopian kumilang ojo siro menga-mengo turut dawuhe pangeran ya Irfani runci kembang waktu ini kopian kumilang ojo siro menga-mengo turut dawuhe pangeran monggo Yo ngarep maju. Tuh. Wis iki ra kenah polahe Bambang po. Bambang poin iki. Ya Irfani kok bundet ning kono piye iki Bang? Sarenande putri sarenande. Yo. Ya.
nuruti atiku nalika